Sarek warung diwiru-wiru atine bingung suwe ra ketemu. Ayo mas iki piye ayo mas iki piye jalali lemas kowe sayuk rukun keluargane ya laromo ya mas pipimu ana upane le atimu piye rasane kaya ngene rasane nonton Kurang legi tambahi gula kaya ngene wong nandang tresno rena wengi katone mata ya lagenes ya mas ngetan beling ulan senengmu tenan apa
banget. Ah wong pitikne piye wong bola-bali iki ya penak tetep penak sing anyar. Alah motomo ngomong penak sing anyar engko nek kari peloe bali ning sing tuwek. Sing ngopeni sing tuwek. Alah. Lah piye? Mbak Atun, dalem. Kuwi ketake kemlintin asine utek ini munyer lho. Lho tenan nek kuwi ora maido aku. Coba demon. Ketoke guyang Demoken Mbak. Lak panas umum. Amit lho ya, amit lek temek. Amit lho ya wis ngomong amit lho. Oh lah ya tenan umum kok Rin. Panas banget lho Rin. Cepak es lho. Amit lho lek. Lah iki yo njabane kaya ngene jerone dalek gembluduk kaya apa. Kuwi nek agek sirah tok delok dodone Len, ra percaya. Ku saya panas neh. Dodone ra apa. Bathuk kene iki. Piye? Kene iki mikir sesuk ki bange titil 3. Heeh. Terus kene iki FIF. FIF apa? Ya, Terus FIF apa jelas no. motoran lesing Oh, lesing lho. lesing, ya. BFI rak ya enek kae. Neng, kene iki BRI. BFI. Nek kene iki mikir sinden. Sapa sing mbok Kowe mikir? to iya. Oh aku, makasih ya. Lah isore mikir sapa? Mikir pusat. Mikir pusat ra kelakon. Ya. Nggih, leres Pak. Hama Alah, Pak kami tidur binati tok lho Mas. Ayo Pak. Ayo dek kene dek. Ayun kapyatewe kumon tekon sakaro
Tasih kepareng nyawiji para kadang-kadang sarwa gatuk. Dalu kalengga dipun live streaming kanca-kanca HPS. Ugi sound system ARS godhong mlinjo wis suwe ora ketemu temu pisan kok dadi bojo gedenge kates suwe ora ketemu temu pisan kok ora beres tokoke mas oleh-oleh yen ra manggis aku yo emoh ditakoki nganti jelek yen ra sing manis aku yo emoh ngeten bali ngulon apa setyane kelakon apa mong guyon katur Mas Kembar wonten tangen Mas Basang Pamungkas Mbah Sastro Mas Agus Payudi Mas Darto Mas Hendrik Mas Loso Mbak Fitri Jamus Bunda Wartini wonten ing Jenggrik Mas Wibisono ya Mas Anas Dimas Gono yen liwat aku kelingan
yen tak goleren ing cagak kok bak tulisan warna abang tondo isih rawan mangga diajeng Ayo Mas Kipli Bubuk kae kebak cerita wayang wengi kanthi gagat rino cetane sajroning ati saya marah hati aku kowe dadi garwa marah keliri ning gubuk asmara. Selamat malam Di Angga, Mas Tri, Om Anto, sudah Pak Mimbo. Kapur Mas Pungkinanto, Mas Grandong, Mas Jujuk, Ugi Mas Teguh wonten Batam, Iya. Bu Eya, Mbah Min, Mas Sugeng, Pak Siman, Mas Eko. Ya Allah, yoga 9 ngungguli yoga 15. Biasanya 15 lho Pak, niki gur 9 ngirit banget lho Pak. Oh ya ndak awane 18 lho. Ngirit rokok, terus ngirit apa jenenge jatah apa? Jatah bir. Kowe enek bir ndek awan. Kowe enek to? Iki enek ya. Njuk.
Oh didol no, ya ora diombe dhewe. Ya. Cepetan sak jroning ati katan luntur saya merati aku kowe ganti garwa meragalirin ning gubuk asmara. Mas Brewok. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing nandang tresna janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing nandang uyuh tata sing tresna sing Rasa tresna rina wengi nanging aku ora bisa duweni kadang ngates dadi jampi setates tresna kanggo tombo ati ya bakal lali najan sewindu tresnamu bakale tak tunggu dilanjut kangening ati iki yo kangening ati piye tresna iki ra mendo lah iya iki wis kangening ati kok dilanjut kangening atine tresna aku ra mendo kalingan maaf tresna iki tresna iki ora mendem saya suwe saya tambah tresna watan kowe rapat gengke senadyan aku wong ora duwe Batur Majuju Mas Wawan Ugi Mas Rinenggo Mas Beni Mas Basan Mas Noglek Mas Yus Mas Herto Pak Suranto Indonesia ya masuk Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Sagasek oh oh sagasek oh oh tresnanku ora beda rasane atiku awak lukrah gak iso turu wawayanganmu ngeridu atiku Rino wangi tak kanti tak tunggu tetep tunggu kowe rasa kangen ra bisa mari mung
Siti Palma kenapa gak iso? Ini. Piye? Gak iso. Kalau ngajari. Aku nggak bisa. Mohon maaf. Pomo kowe isono aku bayar saiki gelem. Ndang nak no. Bayare sik ya, iki kene. Kene. Ya contoh sik ta. Contohnya sik. Iki lho dicontoh iki lho ndang piye. Gak iso Andek. Andek isone mung ngene tok. Aja sumelang wong ayu. Tresna kuwi Aku ora iso. Aku isone nang omah. Sosuman ono ing sisi. Makasih. Monggo Pak Karto, Damin, Mas Raji. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa katon sliramu wae aja lali pawelenku oke mana Kabar Mas Beni, Mas Wawan, Mas Basang, Mas Yus, Mas Nodrop, Mas Hargono, Pak Turanto Wahirun, Mas Mali Parkel Stuwo, Mas Utar, Mas Bayin, Sobayan, Pak Maudi Karangpandan, nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan nengi moga-moga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni carane
sliramu wae sarwa gathok lho iki Nah iya toh. MC-ne Anggap apa toh Mas? MC-ne sapa Mas? MC-ne pusat masalah tanpa solusi. Lek temek. Ojo lali pawelengko. Oke mantangas. Janji-janjimu. Aku setia satu. Nganti saelengmu. Katur Sukabumi monggo Pak Dekamidi Dadan Gantun Pak Maudi Karang Pandang goyang dong. Masuk. neng ngendi nggonku goleki apa tapote kepengin ketemu senadyan ado taparani Goyang dong. nuruti Wah, asik. karepe ati Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku tarik mas yen panjane ora tresno Mbaya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli tung gendak gentung Jas. kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancene ditinggal kendek gawe gelo ati sak lawase matur suwun Nun sewu Pak Lurah Katur Mas Wawan Wilujeng Dalu Wilujeng midhangetaken Mas mriki masing Mas Mas Matu Ugi Dadan Gantun Mas Wimindo Pak RT wonten ing Mas Suatu Tugiman, Mas Sugeng midhangetaken Samidi, Mas Kutil, Ibu Guru, Ami Asih, Wilujeng Dalu, salam saking Mas Thohir. Pak Mas Dwi Biyen aku ramis kandha jroning bebrayan Om Beni, kebae selamat malam. pandhengga Kebae pandhengga. bebasan wanci pangron petang gede tanpa bargang rinoso masuk pintu remote Apa benci wis beda, nek biyen apa, saiki ne apa. Sliramu salin sloga, ningin tresno, saiki dak sinyal. wong ayu bocah bingung kayong satemak ajentung aja kelangan petung kelek-kelek wekasaning
uyuh tak sawene mereng sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrengeki jiwaku Om Beni, selamat malam Om Beni. karawitan sarwa gathuk Iya iya iya. bahula HBS ARS Iya iya iya. Ya. WA. Monggo. biyen aku ra wis kandha layan kebaik panggodya Jamane manungga. bebasan wajib paklon tanpa berpetenggedet kang trinasa Apa bensin beda nek biyen opo saiki le opo sliramu salin sogem biyen tresno saiki gak siap wong ayu padha kayung yung sedengah aden nunduk babat apa kok kelangan petung delek-delek wekasane uyuh ayo dik ditutup Dung pedhot tenanan lho yang iki. Alah alah alah. tak sawere sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu Pak Medun tetep tulus ngrengeki jiwaku matur suwun Mbak matur suwun piye le tamu piye ya ah ya elingo marang janji elingake semua ya nalika biyen biyene gagal fokus janji tresno nganti sak lawase apa kowe kelingan janji pengen urip bebarengan ayo ayo bendina ya mung tak rasa apa pancen sliramu ora krasa apa sliramu ragetun mung rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni Jeki Gusti sing maringi gagal fokus
mesti kok plonga-plongo. Plonga-plongo. Mlebokke kok kleru terus ini piye to? MC tuwek. Nek glepokke iki ya goceki ora. Ha kok ngono kok arek MC tuwek. rondo. Ha ya ora krak ya nganyelke ta ngono kuwi ping pira mah. MC tuwek ya Ora lek peyang iki lho. Masuk di Wis tenan. Luput tok terus iki lho. Dingko tak babraske lagu terbaik seluruh dunia. Dari ini langsung naik panggung, kok naik panggung. Langsung berdiri, dilanjut kapilot ropupuh. Aku munggah rono. Nyebul aku ben kintil kono-kono Gagal aplong-aplong. Yo. Dan ngelang-ngelang dadi saksi. Muga sliramu Selamat menyanyikan bersama. wiwit dunya nganti akhir. Tak sliramu tak junjung sing tak junjung pikir. Kapilot. Hey, hey, hey. Sarok ganteng. Kalamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak pendem sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngucati saben wektu tansah nggodha ati nanging aku diplama wekasane teman lara tresna nadyan aku nyanyikan dulu nanging candar sajroning atiku Ganatu nandang tresna iki wis kinodrat sak gremeng lampahe kula sawah saka ngendut Dari maju mapan. datan ombak ati Diciki. tangos kepilot saibet ngerasaku lamun bisa jajal ketang sliramu Baru seliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kang tak pendam sarwa mikir ati tak bisa jenjem kaya ora bisa ngucati Tambah pedot. saben